guys, sana SMA-wan kita. Tak boleh ya. Opo kowe ra ngerti larane nalika pas aku kelangan kowe ngancani mongso sepimu nuruti opo karepmu nyatane atimu ditunggu aku. Ada pong gedene rasa tresnoku sajerone atiku nggos liramu yen utu sing dikarepke sane sing dipini turun sempat dueni pon kon ngikraske. Nyatane sesingkat-singkate ceritane yoko eseng gampang golek ijole yang jani nangeng ngora iso dueni ngalteni nangeng goe malang teni tresno liane itu aku ternyata sembong karepke udane soyo deras ramandeg mangan atiku melu telas pas udane takong koe lungo koe lungo milik wong sen nyatane sesingkat-singkate ceritane nelalene tetep ora gampang koyo kowe sing